Loh, Mas Nono rek Agustin rek. Luar biasa. Dine sak wajare ae anggonmu nyambut gawe wong duit ra ono cukupe disyukuri dinikmati ae mlaku sak mlakune trimo ing ati trimo ing batin trimo ing bandung. Spesial buat Nemova seluruh Indonesia. Kalian luar biasa. Dino tambah dino umur saya tua sing padha ilingo aja terus mikir donya kerja nanging sak mengkono ra eling rino lan wengi wong duit ra kowo mati awak iki bakal mati eling-eling marang Gusti. Siji wewelengku iki ojo nganti lali marang agamamu samestine sak wajare ae anggonmu nyambut gawe wong duit ra ono cukupe kerja nanging sak mengkono ra eling rino lan wengi Perdana Rekod Surabaya wong duit ra kowo